Ini cok ora tangan ya. Didiran. Cepat. Cepat. Didiran dhewe kan ora asik ya. Didiran ngono kampleng apa ya? Kan seru nek karo kae. Ya. Ayo wetenge be mandan kencot lo ya. Bali dhisit apa didiran ya? Wah, mending bali dhisit bae ke. Madang baru ngene kampleng. Awan-awan ge. Ker banget ya ge. Kayak kemarin bane ge. Pesta dawegan Kok wis entong pirang gelas padha kok. Nyom ki 2 gelas kene ge. Tapi kayaknya ge semeneng minum kayaknya kuat ge. Ger banget enak banget ya panas-panas iki jan. Pada bayar gua engko. Wah, dari hotel dan gratisan. Oke. Kok ngerti tatang apa ora kae? Iya, mending Aneh banget ge. Kalau didiran yo. Oh, didiran. Dejaluk maning wadul karo wong tuane jan. Aneh banget mungkin jan. Lho, priwe kae? wong lagi dolan karo nyombe ya, dolane ning sawah, maring pakeran, maring disuro dan wali keting. Ceko ya padahal nyong winginane ya tuku permen kayak bisa kayak liwat nyong warung nyong tuku lho dejaluk permennya jaluk kabeh Kepriwis ya bocah ya. iya mbok Wis iya nangisan maning ya. Orengan ndak kayak kayak kena iya kayaknya jenenge tatang kayak gitu jan wis ngerti duitan maning jan wis ngerti duitan. Bocah mana delak kayak oke bang bisa ge Gelasnya bocor ya, jangan iya, panas banget minum kok. seger lah bro Ya panas-panas ya seger minum aja. Tuh, ketatang maring di maning ya. Kebeneran. John. Omeng di madang kok kencot ge. lah madang-madang temen biasanya madang sineping 10. Ayo bayar didiran kok. Didiran? Iya. Yo lah. Ya yo, bos nyamper kampleng be yo. Yo, langsung bayar. Pada nang omah sih yo? Tan. Orang ngerti ya. Kayak pengen didiran mana? Wingi pada didiran lumayan kayaknya menang. Lumayan. Bisa. Nyong melu lah. Jajal ya, ngok. Pleng, ayo didiran kok dentente ini tegoleti malah pada medang nang kenek. Ah, males lah. Jagung dhisik ya lah, medang ya. biar bisa tapur ke Lah, boh mbok watuk malah ndarani kenang corona. nggih bro Iya, angkat tiba. ngarep ora melu Rak, nyong wis madeh. Oh, iya lah. Wis ora apa lah. Aja dong nak esek yo Ayo, Om. Ayo, Yuk, nang dia. dolanan apa ge lah partes bae. oh iya cocok we Ngene bae apa? Ngene Ini banyak kena ge cocok we. Rata lah, Mai. Segitiga apa, Bundar? Oh ya, Segitiga bae lah. Iya, segitiga bae ora apa. Segitiga ya. Ya. Kon patak-pater. Kok kalah dan nangis lho. Kok kaya wingi waduh mamae maning. Iya lah. Iya, wingi kan anu direnyong entong. Iya lho, awas ngonek nangis. Iya kayak anu mau cipo cerita kayak dari ngasih bebek kayak dolanan dirmaning rokok. Iya lah. Yo dolanan yo. Ayo piran? 5-an yo lah. Di mana lah? Yo, Yuk, pasang. Pasang. Ada 5-an pituan be yo lah. Pituan. Konak lah. Ya, ayo. Cocok ya tadi menang oleh akeh kok. Aja nangis lho. Ora lah. Ciro lu 4 6 itu wis kayaknya.
Sing di mana iki? Ge ngene Iki pasang kene di biasa, pasar lah, kayak sik pirang-pirang. Sebingung-bingung. Pira, Itu ge. Nah, yo. Yo, Balang nak. ping pa. Ayo ping pa. Balangna kok yo. Balang kang anak. Yuk, ayo. Terus garis-garisan, Mbok. Oh, John, kok disit? Ah, kan ya. Kalinya. Ah, kena. Siapa disit ya? Kimi ki nyong ngenani ya, nyong dong disit ya. Ya, oke. Ya. Dileng ge, metu kabeh. Aja nangis lho, Tang. Ora lah. Nope. No, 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 no. Ini main. Tuh, jarku udah jago ya. Ya wis kowe loro tang. Apa nyong? Loro lah. Kalah. Aja nangis. Eh, urung apa-apa wis, Jen. Ngutung dening iki kene bedisit. Siapa Ngono lah nyong dileng tok. Siapa iki nyong apa? Kowe dhisik. Ya inun ge, per garis ge. Oh, yang disit maling perak ya? Oh, alah. Oli hiji kowe. Oli. Ki apa ya? Oh, iya ki metu ya, Kang Garis ya. Duh, kacone yang maring ngana malahan, Jan. Lagu maning berarti kowe. Oke, oli man. Alah, pajan. Kowe. Bagian kampleng. Nyong ya. Kok ngono disit bro ke bukan kae. Nani. Mbok kena. Oh, iya, iya. Aduh. Ah. Oke. Gantian nyong. Aduh, gondlok banget ya. Wis kek gari nyong maning kek. A few moments later. Yes, aku menang. Mayan ora akeh. Oh. Amen. Kek. Lho, bro. Labu ge. Nangis mau maling wis iki. Margi. Yula, potong bela. Sama regi. Sama regi ge. Iya, gotong bae ki lho. Buang bae ki.